Lho. Aku ning omahi Magicom sak wulan tek 4 tamung. Ben apa-apa dibantingi ngalor ngidul. Masalah wong wedok kaya ngono kok isih mbok rumati. Kok iso isih mbok rumati, mbok idolno kerupuk nggo lawuh. Lah rumah sana. Padane bojoku apa ijole kerupuk Ya imbang bantingi sembiarang kalir ngono kuwi. Lah tapi kan nuwun sewu. Aku ngene iki Mas nyambut gawe ngene iki, Bos. Bengi iki dikai Mas Lurah piro? Ngene iki wis pure aku. Ngene. Oh, berarti umpama gedene entuk 10 juta, niki ke omah Tekne 100. hei, dari awakmu kepala rumah tangga, kepala keluarga, entuk 10 juta kok mbok kene 100. Lah sing 9 juta 900. Lah iki kok dikane ngene iki. Lah kok ora iso ngopeni sinden kuwi utamakan bojo. Lah kowe lak kowe milih sindan iki sakmene mbane. Heeh. Macangi lanjutan milih ngaten iki sing saking napane Sobi. Yo dedek piadeke. Dedeke tok. Nggih. Alah bosok. Ya saka pasuryan